injing bidal gumuruh saking jroning praja kang ingkang balakaswa abyur busana nira lir surya wadalira saking ing jalani tiarso madangi jagat damungap-mungap aneng sapundhak kang ukir merbabak belak kang merah ning soroting surya ning soroting surya megolan gunung gunung puntaping Wadyabala saking jroning praja iki kajaba gumuruh suarane ayo cah Prajurit sabun-sabun tumuju alon-alon gendera pratanda was kumitir kurmar lama sorot pamurahan kumara suarane kang ana kiyo kang kacicir saat ya api ragi uus tanjot gumuruh Rayetno sing ati-ati cabagus ayo Rino was teh lajana Soro cambuk anitir
kadya antareksa abacut zaman diman abarut rupa punapa. Ayo nduk resa kabut gawe nduk he a he a ha e ha e on e Yotu panjang angkem prangkem prang penepa alur ising ngolodro kredwane rihe sang rasakso anabaha muntap muntap sarwe lo mampang anyegat nyegat sang paketan pakuatan sampulat liramu jiwahat sang uman sang mansang rebah asulaya. Mantap tenan Baroka Abadi Saniter Audio Teh Tos Out No No Ya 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 Ta Out Teh Out Ta Tos La Da La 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 Ya Ha E Tot Tas Ta Ta Os Do Ta La La Ya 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 Ta La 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 Cos Ta Yo Ho Ho Ye-a A-e Ye-ho Ta Cos Ta Ye-a A-e A Ta A A Ye-a Thank you.
kantor dumateng kemeriko Bapak Kakungan Dalem, Bapak Sugiano, kalasan ingkang garwa mudha rasa, monggo dipun laras sesarengan. Iya iya, kalian kanca-kanca YouTuber aja lali mudha rasa. Yen tak rasa atike raku wowo kon kunan yang tresno saben dina mergo nyawa sliramu kang tansah anggodha ati pancen iki kahananku rekoso raga duk bayu sliramu yo yo ning biyen nek koe kodho yen tresno pengen urip karo aku kabanget sirone mas rapi sanjaga janji mode wingi matur suwun ngane nyatane isih kagodha liyane ngene aja saweran bleduk. Sampai lali lagu nyanyi. Wes wes ya wes tak sanggane loro iki aku sing rasane najan sliramu ora tresno nyatane kanganku tanpa upama ayo Mas Bayu katur dumateng kepada Bapak Kapolsek Pakel keamanan matur suwun rawuhipun. Yen tak rasa atike raku wowo kon kunandang tresno mergo nyawang sliramu tansah anggodha ati pancen iki kahananku rekoso raga duk gayo sliramu dek biyen nek kowe kodho yen tresno pengen urip karo aku banget sirone mas rabi sanjaga janji mode wingi sak jeroning sesrawungan nyatane isih kagodha liyane wes wes yo wes tak sanggane loro iki aku sing rasane najan sliramu ora tresno nyatane kanganku tanpa upama ya ya adalah ya ae ka ka das
goyang sidik jos. Tono sama panjang raut cengkut timbul dengan bengang. Ucap kita sayang-sayang. Oh iya. Da-ot. Manuk kodak dan cekalan kayu. Ayo men, perayaan osing hati-hati sama bagus. Oh, iya. Ya. Ayo men. Yeah.
ta ta das ta lo ta ta ika das ye adalah oh haiki semayana kan thank you.
Panggilan kami tujukan ke beri Pak Purbowo. Kula aturi teng wingking diratos temannya, monggo. Pak Purbowo, monggo. Kas peh la dalah iya wow boh wow wow awas peh la kui peh wow Kau belum kau yakin ne ambonesok lalu
Golekno Bapak Markom. Ora ketara liate piye. Ayo. Sang wike. Das. Iki.